janur gunung sakulan banjar katoman eci grenjang merang menyahut tulang pangling wangi ada pangling suarani aku kaya jepuni wadah pengaruh nyamanani ketemu pada dewenya saling kaya wadah alit sinantinya kerandangan goleti sing eman mati Romo sakulan banjar patomo Yesus kali gunung Surabaya milih menang sepenati di bola balena si grenjang orang menyahut walang pangling wangi orang pangling suarani aku kaya jepuni wadah pengaruh nyamanani ketemu pada deweka semut putih merambat ning tumpah tapi asi atune sapa ya oli ecek grenjang orang menyahut ulang pangling wangi arah pangling suarani aku kaya jepuni wadah karun kapanane ketemu pada deweka Rama selulang ciut kodongi aja trengki pengorep nonggal sapopi lano nyemas ecek grenjang orang menyahut tulang pangling wangi ora pangling suarani aku kaya jepuni wadah pengaruh kapanane ketemu pada deweka ais Rama Yesus kali kedok cerok nyomeli menang sate atine polar pangeran nyenduk selulang siot kodongi aja trengki pengorep nonggal sapopi nyemas aku kayu jepuni wadah pengaruh kapanane ketemu pada deweka aku kayu jepuni wadah pengaruh janur gunung sakulan banjar patomo sabdane sang guru katekanan bangsa dalam dunia ajane is ayah kaca kadang rewi kabudaya jaya jalani menikmat ngoreori marang kabudayan sewi pamane gendung
Yes. Sarane tanana wadya ingkang kacicir sadaya piranti ya cancut kumlaku ae aes ae bees
ya ingkang kacicir kadaya piranti sajanjut kumlakuh ae ae sarane tanono aja ingkang kacicir sadaya mirati janjuk kumlakuh janjuk kumlakuh janjuk kumlakuh sarane nono ado
kumoro sarane ana wadya ingkang cicir kaya mirante kecancut kumadon sarane ana wadya ingkang cicir cacaya mirate kecancut kumadon ae sarane ana wadya ingkang cicir cacaya mirate kecancut kumadon Di